jarku wong akeh kaya Bu. Apa nu karo sinambi ngantuk-ngantuk kaya Bu. Sindir-sindir nang dhuwur sih kaya Bu ya. Jarku kan ya munggah terus, menganak kok temurun. Mati nang dhuwur pas kaya. Tangi Bu, tangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan mandan grengseng sitik lah ya Bu. Men sunah ya Bu, men sunah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek ping papat gue tambah ngelemberak apa tambah seru kira-kira Bu. Ngelemberak tong suaranya ya Bu. Libdiqa'i mardadillah wa li safa'ati rasulihi wa li tolabi salamah wal barakah wa li kulli niyatin solihah. Rasulillah hadrati Syekhina Khalil Bangkalan Madura Sumaila hadrati Kiai Hasyim Asy'ari Jombang Sumaila hadrati Kiai Haji Bi Samsuritin Anyar Sumaila hadrati Kiai Haji Wahab Hasbullah Tambak Beras Sumaila hadrati Kiai Haji Ridwan Abdullah Sumaila hadrati Kiai Haji Samsul Arifin Sumaila hadrati Kiai Haji Asnawi Sumaila hadrati Syekhuna Mesir wa jami'in mu'assis Nahdlatul Ulama wa mambanaha aina makana fil bari wal bahri wa wasan ila hadrati jamil muassis nahdlatul ulama fil qaryah tunjung seto sambor radhiyallahu anhum wa rahimahumullah taala syai'ulillahi lahumul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin ya Rabbal Alamin A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Alhamdulillahi ala ni'matillah Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah Wassalatu wassalamu ala sayyidina habibina wa maulana muhammad ibn abdillah Wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'da matur nuwun hadratal kurama wal fudola minal ulama wal umara rahimakum wa rahimahumullah abil awqas panjenenganipun al karim Romo Kiai Muh Amin ingkang kita takdimi kita cadong barokah pandang alu manfaatipun Romo Kiai Rasikin Ustadz Wabdal Riyadi SPD Yamin dadi donga mbah Amin ye. Ahmad Ustadz Ahmad Bahauddin SPD ini nak Gus Bahana kan ya Pak? Simpuntin ni ke Pak? Mana ke? Wah kerugi lagi nak Gus Bahauddin ya. Ugi sedaya para kiai, para masyayih, konco-konco seperjuangan Nahdlatul Ulama wonten ing ranting Tunjung Seto ingkang kita pundi kita cadong barokah pandoang manfaatipun. Bapak Kepala Desa Bapak Yusiman SIP ingkang kita taati menggah peraturanipun insyaallah bistoyo perangkat desanipun banom-banom wonten ing ranting Tunjung Seto ibu-ibu muslimat ya yang selalu the power of mom gitu ya Ansor Banser Jalul Ansor Ibnu IPPNU Fatayat mungkin Upsisnu mbok bilih sampun wonten lan wonten mahasiswa marang iki ya Mas ya
Mahasiswa IAINU se-KKN gitu mas. Ingkang kita mulyakaken lumeber dumateng sedaya hadirin hadirat rahimakumullah. Amin nelebu wong tunjung saya tuh pancen ora pati ngandel karo tungaku. Rahimakumullah. Kepengen nuli rahmate Gusti Allah apa ora jane? Luasi tungakna meneng, Mbah. Bu. Ayu bareng-bareng muji syukur wonten ngasa dalam Allah Subhanahu wa taala biqaulina tahmid alhamdulillahi rabbil alamin ingkang sampun paring pinten-pinten karahmatan nikmat salam hidayah taufik dumateng kita sehingga sonten punika kula saged nderek sowan panjenengan saged rawuh sedaya wonten ing adicara rutinan ranting NU Tunjung Seto kanthi mboten mangki sami kala satunggal menapa. Mugi-mugi estu nuhaken keberkahan, kemaslahatan fid dunya wal akhirah. Amin ya robbal alamin. Manteng-manteng kemantengan ke urung rampung wis amin-amin terus. Salatullahi wassalamuhu mugi tetep ing atase junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teladan kita sedoyo, teladan pemimpin umat, teladan pemimpin keluargi, teladan ibadah basyariyah, teladan ibadah ilahiyah, teladan ibadah muamalah, lan teladan sedoyonipun setunggalipun manungso ingkang benjang fiyomil kiyamah badhe dipun paringi izin pertama dening ngaso dalem Allah paring pitulung dumateng umatipun. Mugi-mugi kita sedoyo kalebet golonganipun umat ingkang saged tampi pitulunganipun Kanjeng Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngipunika safangatul ngutma fiyomil kiyamah. Amin ya robbal alamin. Bapak Ibu kang kita mulyakaken, sederengipun kalau matur babagan NU nggih, niki sekedhik jenengan kira-kira urip nang dunya niki kepengin tenang napa kepengin gringsang Pak Bu? Temenan tidak ada dalane gara ora gelem. Urip nang dunya niku pengin adoh kali malaikat napa adoh kali belis? Sebab nek perek malaikat adoh saka belis, nek perek karo belis adoh saka malaikat. Makhluke Gusti loro-loro niku ora iso gathuk. Dan selalu berseberangan. Kira-kira jenengan pengin per kali pundi? Malaikat apa iblis? Temenan? Jenengan kepengin uripe tenang per kali malaikat dirahmati Gusti Allah. Kepengin Pak Bu. Terus benjang fiyomil akhirah niku badhe dipun sebut-sebut teng Gusti Allah teng ngarsane para malaikat sak lebetipun surga. Purun mboten? Nek purun ge lakoni dawuh Kanjeng Nabi Bu. Kanjeng Nabi nate dawuh ngaten. La yaqmudu qaumun yadhkurunallaha azza wa jalla illa haffathumul malaikah wa nazalat alaihimus sakinah wa khufiyatuhumur rahmah wa dzakarahumullahu fi man indah. Rawahu Muslim. Kula dilalah nembe maca kitab kali Masdika bareng-bareng niku wingi teng pondok mriku nggih. Nek Masdika kae mutah. Kayane mbugi ngantuk mbora wong ngajine teng jam 11 ya, Dik. Mboten lungguh layak mudu, mboten lulungguhan sapa kaumun kaum. Kaum cara kene ke masyarakat. Masyarakat berarti akeh apa sithik? Kathah. Minimal ya luwih tekan telu lah. Cara kang mahasiswa niku nawene Ibu ismun jami'. Lafadze musrad mufrad maknane jam jamak niku kaum. Kaum umat. Berarti wong jagongan akeh niku Ibu. Yadhkurunallah hale padha zikir sapa wong sing padha kumpul niku Allah ing Gusti Allah.
Nek ana wong kumpul-kumpul terus podo zikir maring Gusti Allah, illa hafadhumul malaikah, illa hafadhum kejobo ngepung ing tiang-tiang sing dikir niku Bu. Sopo al malaikatu malaikat. Dadi wong rajin zikiran niku dikubengi malaikat, naminipun malaikat sayyarah. Malaikat sing gaweane midir-midir ngeleti wong sing akibada zikir. Mula teng pundi papan, teng pundi panggenan, acarane NU mesti ana zikirane. Raketang mung tahlil, tahmid, istighfar, solawat sekedhik mesti wonten. Dalam rangka napa niku? Dalam rangka ngundang malaikat men rawuh. Lah nek siki ana wong dawu ngendika zikiran prana dalile ora dicontoni jeneng Nabi. Ya ora apa-apa wong karena gelem. Tapi niki sahih lho, Pak. Niki dikubengi malaikat. Malaikat nang langit mriku weruh wong tunjung saya tuh lagi. La ilaha illallah astaghfirullah rabbal baraya. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Langsung kaya darah di kelapak karo mengaring gon lapak niku. Wis kae wong tunjung saya tuh lagi pikiran. Dikubengi Pak. Kan telah sewiwine niku digargaraken kok nggo tempat lungguhe panjenengan. Wong tempat lungguhe malaikat, sewiwine malaikat mulo kadang-kadang mung dikiran niku gampangan. Nggih Bu. Nek ana dikiran la ilaha illallah. Pertama sih gagah. Begitu mulai mlebu 10, la ilaha illallah. Tekan 20 gari imam etok la ilaha illallah karo nyung balane endi. Sebab napa? Sebab Gusti Allah wa nazalat alaihi musakinah. Gusti Allah punika nurunaken antenging ati teng majelis zikir. Tiang nek anteng dadi ngantuk. Pernah jenengan mikir nak utang arep ditagih gringsang kok ngantuk? Ora bakalan ya Bu. Putrane jenengan wangsul mbetes surat saking SMK. Arep tes jenengan kurangnya mandan akeh. Kon kurang rong dina kon bayar. Bengi-bengi turune langsung lali napa mboten? Mboten. Tapi begitu jenengan mangkat yasinan tahlilan, padahal mangkat mesti kemutan bayar SPP. Begitu tekan gon tahlilan. Aki muh amin niku. Nawa itu dzikra. Taqruban ilallah abdullah dzikri fa'lam la ilaha asimoni la ilaha illallah pertama. Begitu ping pitu. La sebab atine an wa nazalat alaihi musakinah, mulo nek tiyang kepengin atine anteng sing sering padha zikiran. Nomor 3 niku wa fat walengo wa nazalat alaihi musakinah wa khasyat humur rahmah wa khasyatan Gusti Allah punika numbegaken nungkepaken arrahmata ing rahmat. Dadi Gusti Allah nungkebake rahmate. Mula ngurung tumun ana wong zikiran kok petentengan. Wah gemya terus tawur ki ora ono. Pusat Gusti Allah nurunaken sifat rahmat kasih sayang. Wong diwewedang ora belembu dhewek kok. Mau terusaken riyin di rahmate Gusti ora terus diwewedang pertama bonyong aja ya mboten. Tumun Pak. Menawa wong zikiran diwewedang nang pojok terus nyungsit lah tubuh namburi nek tumon nek karena ya wong tujung saya todok berarti wong kula urung tumon kok berkat gitu ngoten tetap sing pertama terus di bener tang meniku sedoyo wajah sum sumeh ngono jenengan rawuh nggon yasinan tahlilan ngono ra ono wong cemberut Pak. Sebab napa? Wa khasyiat humur rahmah Gusti Allah nurunaken rahmate ditungkepaken bledek perkara nang umang kok arep lirik-lirikan yang ngono tapi begitu di majelis zikir niku senyum Pak. Wong Gusti Allah nurunaken rahmate Gusti. Dadi gampang Bu nek pengen kulah senyum sing sering zikiran. Majelis zikir dirawuhi. Terakhir Bu. Pak Gusti Allah niku wa dzakarahum indah
Gusti Allah wa dzakarahumul indah. Gusti Allah benjang fi yaumil qiyamah sak lebete surga niku mameraken. Iki lho ahli zikir wong tunjung seto. Sebab zikire kula tampi niki dadi tiyang ahli surga. Ditimbali teng Gusti Allah teng ajenge malaikat banggane kaya ngopo Bu? Wong kula gadah lare. Adik kelas Mas Dika, yo cah sempor ngene. Mas Hanif nggih. Mas Hanif niku tembe saking Cibubur Bu. Makili Kebumen. Teng mriko ketemu Jokowi. Salaman karo Jokowi. Ditakoni tok dari mana Mas Jateng? Kae gue tok ku langsung telepon gurune buera gek pol. Kuwe nembe nang Jokowi. Lah benyong piye milkiyah ahli zikir niki diundang Gusti Allah. Coba kaya ngapa rasane lho Pak seneng lho. Seneng mboten Mbah kira-kira Mbah. Ning apa wis kepengin diundang Gusti Allah iki? Anjan pinteran wong tunjung gantok ya. Ngemben teng surga mawon Ibu. Mbok wis tuyu kaya wis anak wis bocok kabeh, wis duwe anak kabeh. Ditimbali Gusti Allah seniki purun dereng langen sing ngenteni buyut iki Bu. Wis duwe buyut ngenteni canggah. Wis duwe canggah ngenteni wareng. Wis duwe wareng ngenteni udeg. Udeg wis duwe udeg ngenteni gantung siwur, rasi de gantung siwur dene gantung. Tekan gedebok bosok nene niku lebih sekawan padilah tiang sing sregep rawuh majelis zikir mulo kenging nopo marang masyayih kita para ulama kita para kiai kita niku wajahe nyenengaken dideleng sebab mereka itu ahli zikir kemutan Gusti Allah nopo-nopo ne dimuarakan dumateng Gusti Allah. Bahkan logikanya itu tunduk kepada keimanannya. Lah nek tekan kene kan manten angel, Pak. Kadang siki kan cara akalku ora kaya kowe. Lah Abu Bakar Siddiq lho diceritani jeng Nabi Isra Mi'raj, Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, langit pitu, mustawan. Jangankan cimung seno, mbok 10 kali lipat nyong percaya nek Kanjeng Nabi sing ngendika. Wis ora mikir akalku tekan ora tak pikir. Pokoke nyong percaya. Iku Abu Bakar Abu Bakar Siddiq kurang apa Abu Bakar Siddiq mengalahkan logikanya mengunggulkan keimanan keimanannya. Bapak Ibu kang kita mulihaken. Paham Ji Bu? Majelis zikir siapa baik Bu? Siji. Buyut tok napa Mas? Majelis zikir napa mohon siji. Klamit tenakena apa napa baik? Yasinan zikiran mboten? Yasinan, tahlilan, kenduren, manakiban, mujahadaan, istighosan, zikrullah, filih, sing mistoreko ya natawajuan, natawasulan, lintu-lintunipun ya. Kuatah banget. Sing penting teng majlis niku diwawasakan kalimah thayyibah. Niku kelebet majlis zikir. Bu, nek muslimatan ana zikirane mboten? Wonten? Maos asmaul husna mboten? Ngantuk mboten? Kenging nopo ngantuk? Diturunaken raos anteng kali rahmate Gusti. Jenengan tahu Bu maca maos husna karo lirik-lirikan karo gatik-gatik karo sebelah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil apa gara-gara tes nagih utang ngene sampean. Mbok pes nagih utang sampean urung duwe duit mandan reang-reang tekan majelis pada-pada ya wis. Bismillahirrahmanirrahim walhamdulirabbina wassalatu wassalam. Bisa jadi patesan jegluk sampean ya. Iya, punten ya. Padahal mutus pedut pedudungan. Akan mugi-mugi monggo sami di istiqomai majelis zik majelis zikir, majelis-majelis ingkang nyebabakan kita eling kali Gusti Allah. Bapak Ibu kang kita muliakan. Niki kita niki tesi wonten sak lebetipun wulan istimewa menggahipun bangsa Indonesia. Wulan apa Mas? Agustus. Wulan Agustus kuwi wulan Indonesia uli barokah apa Bu? Kemerdekaan. Berapa tahun yang lalu? Ngombok pada kelalen karo merdekane cewek. Wong sene ana sing umure 78 apa rek? Enten. Pundi Mbah?
Wonten mboten? Sing yuswane 78. Berarti orang asing menangi penjajahan ya. Nah, kecuali masa Jepang paling nggih. Nah, Bapak Ibu, zaman riniku kenging nopo sak niki niku sering teriak-teriak niku. Siapa kita? Siapa kita? NKRI, Pancasila, Aswaja, Nusantara. Berarti nang kene iki pancen ora tutuk ya yel-yel. Ngelotok muslimat wingi yo mandek tekan naring jaya. Tek terusna Aswaja, tila dilo. Nusantara pelanga blok. Aswaja akidah kita. Nusantara milik kita. Kian urung apal maning paham lah boro-boro ya Bu. Kenging nopo sih kesepuan kita niku gawe ning ngados niku lho. Siapa kita NU? Sebab tiang NU niku izin ngomong awake NU. Sampan organisasi ini apa Mas? Lagi melu-melu nang omah ya. Kon ngomong aku NU ki ora pati wani, Bu. Ngapunten nggih, ngapunten Pak. Kulo nate tahun 2004. Tahun 2004 niku kulo nate pelatihan. Pelatihan teng sebuah tempat di Magelang. Seminggu, Pak. Seminggu teng mriko pesertane kurang lebih 60, Bu. 60 niku sing salat kunut. Salate subuh nggih kunut niku mung loro. Kulo kali Harun Ar-Rasyid naminipun. Liyane gak salat subuh gak kau kunut. Nek wong tuane pada tilik sing celanane dhuwur-dhuwur bathuke ireng-ireng. Dilalah cah loro iki sing ngatak kutuk salat ngau kunut ora sing ditiliki. Oh ala yus pancen ngene. Mereka kaum minoritas Bapak Ibu. Tapi dengan percaya. Anda dari mana? Saya dari Jogja. Organisasinya Jangkis. Langsung saya dari Jangkis. Kamu dari mana? Saya dari Ahmadiyah. Padahal kelompok minoritas. Begitu saya ditanya. Dari mana? Kebumen. Dari mana? Organisasinya. Saya enggak jawab NU, Bu. Saya jawabnya PII, Pelajar Islam Indonesia gitu. Wedal niku lho. Kowe ngomong NU mesti diberontong ya ngono. Wes nyemding nyong cari selamat gak ngomong NU. Wedal niku dereng populer siapa? Kita. Wah nek siki ditakoni sampean sapa? NU mulai ngono. Nek siki ditakoni ngoten wani ngoten. Lah riyen dereng mantun. Muga-muga tiang-tiang tujuh sonten iki takoni organisasi mopo wani jawab aku NU. Wani mboten, Bu? Alhamdulillah. Sebab nopo NU niki kiprah teng kemerdekaan iki luar biasa, Bu. Luar biasa. Coba penaskah Pancasila niku sinten, Bu? Temenan ki pakepri. Sing resmikaken lafal-lafal Pancasila niku sinten, Pak? Niku Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari bar mujahadah telung wengi full, Pak. Salat kok maca surat taubat nganti ping 100 ana wong tujung setok. Ora nono, Ustaz. Mengi mujahadah awan puas puasa. Mung kepengin ngerti apa Pancasila kiye berseberangan kali Al-Qur'an napa? Mboten niku lho, Bu. Ternyata setelah tigong dinten Mbah Hasyim mengeluarkan fatwa. Bilih Pancasila punika mboten berseberangan kali Al-Qur'an. Bar niku Soekarno nembe wani, Pak. Wis sah Pancasila. Sak derenge ngoten Soekarno mboten wantun, Pak. Sebab Insinyur Soekarno presiden kita pertama niku nek napa-napa niku curhate kali Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Dadi nek mriki niku ajeng tiru Insinyur Soekarno, nek arep ngapa-ngapa niku suwane Pak Muhammad, Pak Kiai Muhammad niki. Sowan kesepuan para masyai sing munajateku kuat. Niki lho Bapak Ibu. Dicontoni teng Insinyur Soekarno. Sebab sing nasheh Pancasila niku
nyohehaken Pancasila niku Hadratu Syekh Musa wong NU gak berani ngomong Pancasila jaya. Yang menitik, yang mengetuk palu NKRI ini harga mati itu kesepuhan-kesepuhan kita bahwa NKRI ini kumboten bertentangan kali Al-Qur'an Bu. Nek kan Al-Qur'an kan gubernur bae lah. Anu rapas karo Al-Qur'an. Panjenengan apal undang-undang mboten? Sing apal undang-undang? Mbak, ana sing apal undang-undang ora, Mbak? Kira sak SD kelas piro ya? Ya wis muka dimeh undang-undang wonten sing apal mboten? Kalimat pertama lah niku. Sing bocah napa ora? Tak kowe hadiah neng kono sing maju. Hah? Ya asal bocah tapi di bocah mien, bocah siki. Onten mboten bocah siki. Sing maju, nek ora nang bocah siki ya bocah mien lah ora apa-apa. Onten bocah mien. Jil Mbah mriki Mbah, napa Mbah? Undang-undang ki pertama-tamane munine apa niku? Teks undang-undang niku. Iya, terus alinea pertama napa? Terus apa nih Bu? Yang merdeka bersatu bedak. Apa terakhir Bu? Atas berkat rahmat Allah Mas Dika tuh dong juta tasnya Pak Guru Mak. Moga-moga ada duit. Orang duitnya ya nasi biasa main loh Bu. Nek nangkain orangnya berarti nang jaketnya Pak Guru Mas. Tak tilih kesit Bu. Guyu-guyu cebule orang anak. Dongane njaluk anak apa njaluk ora Bu? Ki ora kes je Bu. Kecil Mas sinang kae Mas. Sinang jaket teh Mas. Ki ora nasing biru ge. Anane coklat-coklat terang. Atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa baru dan dengan didorongkan oleh keinginan nek niki dudu ulama sing gawe enggak bakalan membawa nama Allah. Mula nek zaman ciki ku ana peringatan HUT RI kok NU mboten nderek-nderek niku yo ninggal para peju, ninggal para pejuang. Teng mriki nderek-nderek mboten Pak Bu. Yuswa pinten? 51. Pendidikan terakhir nopo? Semeya. Pak. Oh iya memper tekan Semeya lah ya, Bu. Umur 51 sampai Semeya kan mandan langka nggih. Mending nanggon gunung iki. Mugi-mugi barokah, Bu. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Ngeliati nggo putune ora ana sing maju putune. Oleh hasil Bu, atas berkat rahmat Allah. Niki nek dudu kiai mboten bakal ada kata-kata atas berkat rahmat Allah. Baru dan dengan didorongkan oleh keinginan, jadi mendahulukan Allah baru kedua manusia. Niki hebatnya undang-undang kita Bu. Mula perlu dijaga. Pancasila pertama napa? No, ketuhanan yang maha. Ono sing ngapal Pancasila orang? Oh, maning wae. Pancasila kepenak banget lah ras itu lah. Masuk ngapal kok pakai pol badalar para tuh hadiah. Hadiah Fatihah lah.
Itu lebih mahal dari 50 ribu, Pak. Fatihah saya itu lebih mahal daripada 50 ribu. Enggak ada kanu sing Fatihah pisan amplopnya lebih kandel timbang gue, Bu. Nyobak iki kula ajeng ujian di Fatihah. Nggih, Fatihah. Lunga ninggali amplop tak undang mending. Ki ora usah ninggali amplop men ngapa? Anu nggih Pak mboten niki kula tampi wis nggawa anake bayangan. Alhamdulillah. Kula dugi seniki tes dereng purun nampi kados niku. Berarti geng amplop dibalekna ora apa-apa amplop tok. Mong anu mung gon-gon, nang gon-gon tak balekna. Mong nyung-nyung sing mengena ya ora balekna. Bapak Ibu kang kita muliakan. Niki cara Mbah Hasyim niki lho nyuwun, Bu. Niki pengajian sing jarang dilakukaken teng desa-desa niki. Mula ngerti NU ning kadang gampang lihat dan lihat. Sebab mboten pati paham kali pemikiran Mbah Hasyim niki lho, Bu. Mbah Hasyim niku ketika ditanya, "Nopo Pancasila niku sesuai dengan Al-Qur'an?" Nggih. Jawabe nggih niku bariyadoh telung dino. Ora anjur. Sesuai dengan Al-Qur'an? Ya, sesuai. Mboten-mboten. Ciri khas ulama-ulama kita niku nek kaitane masalah-masalah furu'iyah, cabang-cabang sing tidak ada hukum secara letterlek, harus pemahaman kontekstual, maka tidak akan berani menjawab langsung saat itu. Mesti mujahadah sit karo mbuka kikit kitab. Alasane nopo, Bu? Pancasila niku sesuai dengan Al-Qur'an. Islam turun teng Arab Saudi lewat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beto tiga perkawis. Setunggal iman kaping kali, Islam kaping tiga ihsan. Iman niku wujude ilmu tauhid. Islam niku wujude ilmu fikih syariat fikih. Ihsan niku wujude ilmu akhlak tasawuf. Mulo NU niku ngiti pilare tiga niki, iman, Islam, ihsan. Bidang tasawuf, bidang akidah, bidang fikih. Ngoten, Bu. Niki latar belakang nang apa NU Romawi? Ulama bidang akidah, ulama bidang tasawuf, ulama bidang fikih. Ulama tasawuf niki pengembangan dari ihsan. Ulama bidang fikih niki pengembangan dari Islam. Ulama bidang akidah niki pengembangan dari iman. Iman niku nyuwiji akan Gusti Allah. Mula cara Mbah Hasyim niku, Bu. Cara Mbah Hasyim niku. Kula maos kitab naminipun Adabul Alim wal Muta'alim karya Hadratus Syekh Haji Hasyim Asqari niku indah banget kalimat itu. Saking indah nganti kula apalaken kula tulis teng tesis kula. Niki ngaten, Bu. At-tauhidu yujibul iman. La imanalah wala tauhidalah. Wal imanu yujibus syariah. La syariatalah la liman la imanalah. Wasyari'atu tujibul adaba. Man la adaba wala syari'atalah wala imanalah wala tauhidalah. Tauhid niku majibaken iman. Iman niku majibaken syariat. Syariat niku majibaken adab. Mula nek tiyang adabe sae, ibadah sae, imane sae, tauhide sae. Permasalahane kok wong rajine ibadah, rajine pol jamaah gak tau petil, ning kok suka ngolong-olong menungso, ada yang salah dengan ibadahnya. Mungkin syarat rukunya tidak dipelajari. Mungkin lewu durung ben urung bener. Mungkin le niat salat jamaah durung lillah sehingga belum mampu untuk memperbaiki adabnya. Mula nek kepengin ngeri tiyang niku adab imane, syariate, tauhide sae saking siji adabe, Pak. Kaing nopo ulama-ulama ri niku sing dicekel ri nopo, Pak? Pendidikan nopo? Akhlak. Teng pesantren-pesantren niku yo ditekanaken niku akhlak. Sebab nopo nek akhlake dadi liyane melu, Pak. Liyane melu. Niki ngendikane Hadratus Syekh Haji Hasyim Asqari. Mula ulama-ulama kita, lha mbok dielek-elek yo biasa mawon. Yo ora apa-apa. Sing wis mapan tapi Pak. Deleng nek wong tujung seto, dielek-elek bre. Undang nang RT. Yo memper wong ning ibadah celam. Celim, kadang sregep, kadang mbeler. Kaing nopo kadang sregep, kadang mbeler ora rumangsa diawasi Gusti Allah. Niku pun masalah tauhid.
wangsul bu niki teng Mbah Hasyim niku. Pertama niku sila pertama napa Pak Bu? Ketuhanan yang maha. Tentang napa niki? Tentang tauhid, keimanan. Rasul meto agama niki nggih tentang iman niku. Ngerubah dari lata uzamana jadi Gusti Allah. Kan terjadi perdebatan niku kan? Tuhane kana ono 300 swita. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum wala ana wala antum lakum sampai ending akhirnya ngoten. Gua tawar menawar Tuhan niku. Tuhan yo gua tawar-tawaran nang kafir niku lho. Hemat. Sing ya bae sepakat bae lah. Sampean ora terganggu ning syaratnya ngoten. Sampean nyembah Tuhanku setahun, aku nyembah Tuhannya sampean setahun. Niku tawar menawar tiyang kafir. Nabi Muhammad diparingi ayat teng Allah. Wahai Muhammad, kul ya ayyuhal kafirun. Katakan wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada orang-orang kafir itu. Nopo itu? Tuhanku ya Tuhanku, Tuhanmu ya Tuhan. Akhirnya agamamu ya agamamu, agamaku ya agamaku. Rasul enggak mau menerima tawar-menawar tuh Tuhan. Dan yang muran temen Tuhan ditawar-tawar nae. Niku tiyang kafir lho, Bu. Tiyang kafir teng mriku. Niku mbeto tauhid mulane perjalanan Rasulullah membawa tauhid ini mengenalkan surat Al-Ikhlas. Surat Al-Ikhlas itu apa ya? Sing mau ini ikhlas sama kepriwe ya. Surat Al-Ikhlas napa, Mbah? Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bahasane Pancasila ketuhanan yang maha esa. Bahasane Al-Qur'an qul huwallahu ahad. Padha mung beda redaksi. Ini hasil pemikiran luar biasa. Yang kedua, Bu. Napa Pancasila niku? Kemanusiaan yang adil dan beradab. Intinya dikata napa? Kemanusiaan. Jadi Islam awal dugi teng Arab niku nggih membebaskan perbudakan, menghilangkan sistem kasta. Ini apa kalau bukan kemanusiaan, Bapak Ibu? Jadi Pancasila sesuai dengan Al-Qur'an, membebaskan perbudakan, mengangkat derajat manusia. Cecil nek ora ono Al-Qur'an, Bu. Wong wadon kan munggo alat pemuas iki, Pak. Wis buang ngono. Lahir wadon pateni ngono lho, Bu. Ora rumangsa wong lanang nek ora ono wadon rasane kesepian. Jadi kaum Hawa itu pada zaman Rasul belum lahir itu nista banget, Bu. Munggo alat pemuas bagi laki-laki. Tapi setelah Rasul diangkat derajatnya, mengangkat nilai-nilai kemanusiaan. Teng Jawa nggih ngoten, wong mbah kula nggih tes ngalami kok. Anak sing lanang disekolahna, sing wadon gak disekolah. Lah wong wadon arep dadi apa? Orang ngurung uripe ya nang sumur, kasur, terus dapur. Nggih? Ngenteng kepup. Niku jane nggih ngoten pas kali aturan Islam. Jadi kesetaraan gender niku itu aturan Islam, tapi sesuai dengan kapasitasnya, sesuai dengan makomipun piyambak-piyambak. Ora terus wong wadon pada karo wong lanang salat ya dadi imam. Mboten saged niku syariat mahdoh, mboten saged diutak-utik. Nomor 3, napa niki? Persatuan Indonesia. Islam itu datang ke bumi ini untuk menyatukan umat al-ittihadiyah. Nggih ngatukaken umat, bahasanya qanun asas itu al-ittihadiyah. Bahasim itu. Menyatukan umat tanpa membedakan wong Karangsari apa wong Tunjung Seto. Wong Buayan utawa wong Sempor. Apa wong mahasiswa KKN-e wong ndi, Mas? Kebumen. Sing siji sami. Apa wong Kebumen iki mboten. Jadi memang menyatukan perbedaan suku, bangsa, ras, budaya, agama. Mula nalika Rasul dugi teng Madinah,
Niku kan beda-beda ana wong Nasrani ana wong ya Yahudi. Dirangkul sedoyo, Pak. Dirangkul sedoyo. Mulai nek zaman siki ana wong kok cicik ora gelem takon karo wong sing beda keyakinane iku tiru sapa ora ngerti. Jerene wong sing paling ngamalke sunah Kanjeng Nabi. Wong sing ngangkat jeng Nabi dados khalifah teng Madinah niku mawon dudu wong mus sebagian bukan orang Islam, sebagian orang Islam. Bahkan jeng Nabi arep hijrah Bapak Ibu niku barang-barangnya tiang kafir niku kertas sing dititipaken Kanjeng Nabi. Niku dibalik-balik nariin teng Kanjeng Nabi. Cara kene ya pendeta titip paring kiye ini lah kaya basane. Dan niku biasa hubungannya sangat harmonis. Mula jeng Nabi luar biasa berdasarkan niku akhirnya Mbah Hasyim ya wis persatuan al-ittihad ini penting. Tidak melanggar Al-Qur'an. Nomor sekawan apa Bu? Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat permusyawaratan. Nek ngopo-ngopo kon podo rembugan demokrasi. Demokrasi niku ngamalaken ayat wa amruhum syura bainahum. Jadi negara demokrasi yo negara tidak bertentangan dengan Al-Qur'an. Mulo kenceng banget niki. NKRI harga mati. Ya Bu. Siapa kita? Mbok lalen maning. Nelang tak aswaja. Akidah kita sing melu PKPN wis mandan fase. Nah sing urung apa mau ya? Aku. Badir akidah kita apa mau ya? Iku. Ibu ingkang kita muliakan Bapak Ibu niki permusyawaratan. Nah kene mbok nang apa-apa direbuk sih, Pak. Saking wae direbuk menan jenengane anak guyuban barang lho. Jenengane guyuban kan bervariasi ya, sing eblegan ya anak ya, Pak. Nah kene sing eblek ora, Bu? Pak. Sih. Sing eblegan ya anak, sing wayangan ya anak. Sing wayangan. Sih. Sing selawatan ya anak. Teng mriki mundur ya. Nek merdi desa. Bun. Bengi selawatan, bengi wayangan iki. Mbun dereng. Pak Kades sonten mboten iki, Pak. Oh, mboten ya, karena tekrayu kena maksudnya. Tengen kula malam Minggu ngenjing wayangan, Bu, tapi engko bengi selawatan. Kula usul kali Pak Kepala Desa. Pak men seimbang, Pak, sing memperjuangkan negara iki ora mung budayawan to. Tapi justru tokoh-tokoh pahlawan itu mayoritas ulama juga. Teng mriki Pak niki mriki wonten Syekh Mutarom Singa Dinaga. Teng sebelah ramane Syekh Mutarom niku Syekh Abdul Rauf. Ah niku kan panglimane Pangeran Diponegoro. Niku kali-kali mursyid torekoh niku Pak. Mursyid torekoh satoriyah. Pangeran Diponegoro niku sinten? Niku santri teng pundi-pundi buta kitab terus niku yo mursyid torekoh ujar-ujare. Niku nek Bu Jenderal Sudirman lho, Pak. Sing background organisasine Muhammadiyah itu santri torekoh. Nang dinding gawane Fathul Qorib. Makane ana mung dinding gawane Fathul Qorib. Mau kenal piye ora karo kitab. Fathul Qorib sing kaya ngapa ya? Niku Jenderal Sudirman lho, Bu. Insinyur Soekarno pok terkenal wali, pecine dijunjung bae nganti ora kuat nek dudu ulama mboten saged Bu ngoten. Niku su karena presiden kita tercinta yang pertama kali. Baca-baca sejarah niku mayoritas tokoh-tokoh agama. Penggerak-penggerak di masyarakat zaman penjajahan Belanda itu mayoritas tokoh agama. Mulai tokoh agama harus dilibatkan di dalam memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Aja mung kondongan itu. Wis warna-warna kiraan kia ini mau ngerti buntungan ini wis baru gua radiwi apa-apa radiwi jatah apa-apa. Mas Hude diberi kesempatan untuk ular-ular menceritakan sejarah dan lain sebagainya, ini penting Bapak Ibu walaupun kuliah atau mumet Pak Amin pakai Amin nanti mumet ya baru guyuban tumpengan rampung ya tumpengan rampung Pak Kades perangkat terus kulo ini gua tengah jeng gak ngerti ya gari tayuban. Bisa tayuban ya, panjenengan. Wong joget, wong lorot cemal temil aku jaraknya 2 meter. Kelabine kan seneng nah. Waduh.
kulo arep ndeleng mbok ana wong media sing di video udusin trene sing di video mripate kulo kan repot. Wes. Captione deleng kiyaine. Lah kan repot. Waduh akhire kulo ndeng kluk. Ya ora kepenak. Nang ngarepe manten pemandangan apik. Arep deleng kok yo mbok nyong sing di shooting. Akhire kulo teng Pak Kades. Ngapunten Pak, kulo teng wingking riyin. Kulo jawab ngopo? Ora kuat jaji. Ora kuat jaji. Oh, kuat. Ora kuat nguyu apa ora kuat enggak? Mboten. Agare kulo njagong teng jero balet sasiten. Paniki kulo rampung iki kulo mampir matengan. Nonton wayang. Niki Bapak Ibu. Jadi permusyawaratan itu ajaran Islam. Niki pemikirannya Mbah Hasyim Asy'ari tiang sing luar biasa Bapak Ibu. Niku Mbah Hasyim niku tiang luar biasa niku Pak. Karya-karyane Mbah Hasyim niku disusun dados tunggal niku nggih. Irsyadus Syari naminipun nggih. Irsyadus Syari. Ya, kalau wingi nek lare-lare PAC Ibnu Buayan tenggen kula nembe ngatamaken kali Pak. Sepindah niku risah Ahlussunnah wal Jamaah kaping kali ada bulung alim wal muta'alim. Niku pun nembe hatam. Alih kitab Mbah Hasyim niku. Men maksudnya nopo? Men generasi-generasinya dhewek niku ngerti pemikirane Mbah Hasyim. Ora mung NU, NU pendirine sapa gek kelalen. Pendiri NU siapa? Mbulu. Mbah Hasyim siapa? Gak ngerti lu. Wis ngerti pusik Ibu? Pun pirsa penasih Pancasila sinten? Hadratus Syekh, ngomong Hadratus Syekh banget ya, Bu. Hadr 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 apa wadr had rot tus syah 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 syah. Nah masih Hadratus Syekh Bu, jadi satu-satunya manusia Indonesia yang dapat gelar Hadratus Syekh itu Mbah Hasyim Bu, karena beliau ketika di Mekah berguru itu mampu memahami menghafal Kutubus Sittah kitab Bukhari Muslim niku lah. Wong kula arep nginaui pe kelalen bae Pak Kyai. Arep nginaui pe kelalen bae. Siji-siji apal siji kelalen, siji Kyai Kemutan maning sing kae mau kelalen kaya kowe, Bu. Jenengan apal apa bae, Bu? Apal apa bae kita bae? Ya, kitab buku tabungan hutang. terakhir, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Islam datang untuk menegakkan keadilan dengan cara yang baik, arif dan bijak Bapak Ibu. Mula lima nilai dasar Pancasila, ketauhidan, kemanusiaan, persatuan, permusyawaratan dan keadilan itu adalah intisari dari ajaran Al-Qur'an. Persane ajaran Islam itu lima itu, Bu. Itu luar biasa Pak malah. Wis ora pati mumet-mumet mikir-mikir dididokna nang Pancasila. Sebab sing ngrumus Pancasila salah satunya adalah putra Mbah Hasyim yaitu Wahid Hasyim, cendekiawan muslim yang luar biasa Bapak Ibu. Kek wong NU ngamalna Pancasila yo gampang, Bu. Carane nopo? Kenduren lho. Pirsa kenduren. Mriki wonten kenduren. Niku carane wong NU ngamalke Pancasila. Pertama, Bu, kenduren niku ndongane teng sinten? Tauhid mboten niku. Tauhid ketuhanan yang Maha Esa. Kedua, ada nilai-nilai kemanusiaan teng kenduren. Wong randa sing ora mangkat be tetep melas, ya kan? Di nang mriki bahasane dadi apa? Banduli. Kowe bandulane, ngerti kan? Kuwi kemanusiaannya luar biasa. Lah sing luar biasa maning nek ana wong iso nglakoni perkara papat niku mlebu surga slamet, Bu. Engko PR lamen ngesuk diundang maning. Mboten. Teng kita beriado sedaya ngoten. Absus salam wa atqimut ta'am wasilatul rahim wasilatul arham wasallu wa nasuniya muntadkhulul jannata bi salam. Nek ketemu umat Islam kok kurun salam, duwe panganan gelem jujuk-jujuk. Jujukan kenduren niate watni mutongam niku tadhulu bakal mlebu sapa wong iku aljannata ing swarga bisalam kelawan selamat. Allahumma amin.
Mula dalam rangka ngamalke hadis iki wong NU seneng kenduren, seneng sedekah. Ngoten, Bu. Ujau dari kenduren ora dalile, pirang-pirang banget dalile kok kenduren. Pangasil niki, Bu. Sing kedua kemanusiaan. Persatuan, Bu. Wong kenduren niku njaga persatuan. Sing ngagi mriyang ya langsung kewenangan kok. Kita ngapora mangkat masuk angin, langsung kewenangan kan? Mula nek anak kenduren-kenduren teroris gak bisa mlebu. Jadi benteng terkuat mencegah teroris adalah kenduren. Begitu masyarakat anak ora kenduren kan langsung dicurigai, nang apa kae? Langsung kan anu mengharam-haramkan. Oke, hati-hati, berarti paham radikal. Ini perlu diindikasi. Kok tenan gampang to? Iku cerdasnya wong NU, Pak. Metodene niku luar biasa. Wonten Pak Yasinan mriki nggih. Wong sing mriyang tanggane langsung kewenangan mboten? Langsung kewenangan wong kula wandalo Yasinan wae. Kita ngapa ora mangkat masuk angin teng rumah sakit monggo kita dongaken sareng-sareng kan mboten. Muga-muga si A taringan enggal mantun di barokatil Fatihah. Mboten lho Bu. Langsung didongaken jejel nek ora ana Yasinan. Tanggane cengep-cengep nggih gelem ora kewenangan. Jor urus-urusan wudel-wudelmu dewek. Mula nang desa niku jarang wong meriang mati ora kemenangan niku jarang, tapi nang kota banyak terjadi wong ora ana kenduren. Coba nang kota ana kenduren-kenduren, ora ana wong mati ora kemenangan. Kemenangan. Sebegitu kelihatan ora ana langsung sing ini arep kudu guna bandulan, wong lagi meriang ya dadi kemenang, dadi kemenangan. Jadi lek ora ana bandulan. Oke. Ora kemenangan. Berkaeh ken duren niku lho Bu, pengamalan Pancasila. Keempat Bu, kula biasa kenduren Bu. Biasane karep dongani. Iki ciri khas wong NU, sing ora nang NU ora nang apa. Monggo jenengan mawon, jenengan sing sepuh, jenengan nom tapi tetu sepuhaken jenengan mawon. Kados niku bentuk permusyawarat. Lucune maning Pak, niki terjadi hanya di NU Pak, liyane ora ono. Coba nek wong ngarep sholat jamaah ora nang musala dhewe kok jorok-jorokan 100% ke wong NU. Jenengan sing imami lah, mboten. Jenengan sing sepuh, mboten. Jenengan mau, niku lho Bu. Nganti sidane keserobot sing kudu NU, tembe teka langsung. Sawu sufakum. Garis kanu pada mikir. Keberi. Muli jorok-jorokan ya jorok-jorokan ning ojo kenemenan keburu keserobot wong. Wong liya lho Bu. Etika niki mung wonten teng NU, Pak. Kula pun berjajan nganangan niku, liyane mesti ora nawung jorok-jorokane langsung. Paham, Ji? Jam pirake, Pak? Niki cara dipahami Bapak Ibu. Tiang NU arep ndonga yo padha-padhane wis biasa sing ndonga kuwi dadakan monggo panjenengan edus niku. Dalam rangka napa niku nyarojani tiang lintu. Wong mancen wong NU ngono kok. Ngerti-ngerti lagi nyapu ya takon nek nyapu ya yuk. Ya berarti jawabane iya lho mong genah ge nyapu. Arep pasar ya yuk wis genah jagung apa? Manggul jagung ning wae. Karena takone ya ki gawe jagung apa Mas? Ya genah nggih jenengan nyapu. Sing ditakoni ya lagi niku tanda napa Bu? Tanda banget kepengine nyapa walaupun wis ngerti ya tetep disapa niku. Walaupun cara Islam jenenge assalamualaikum. Nah, terus niku janjane afsus salam. Ning nek wong tujung seto nyapan terus niku mboten. Takon-takonan itu mboten. Sebab nek neng-nengan gue ora kepenak ya, Pak. Nek lebih telung dina jaminannya neraka jelang. Bu, nanti kesu teng ramane. Anu apa kira-kira? Ki sapar lo ya. Bersura sapar biasanya kesuwe nang apa, Bu? Aku saringi pada marah di rumah. Saringi pada tekan dek dewek, tekan titi wancine, ramane udah dudut kelepas kelepus dan dengan rum dua sangu. Kira-kira gue nyapu ya gue nyapu. Karo garan sapunya turun naring lawang. Nah, apa Bu pernah merenang? Begitu masak nang buri ngasai piring gerumprang. Nang apa Bu pernah renang?
Jabe ora nang terus tapi dubrak gabrek dubrak gabrek wae. Nate Bu. Gawe. Oh gawene iki pengakuane bapake gawene lho Bu. Nate mboten. Ora gelem jujur wae. Wong pijer ramane udah dudut-dudut ngerti udut makruh. Nyong berasa ora ditoko kena, nyong yo mboten. Ujare ramane udut wajib Bu, nyong nek ora udut ora kuat nyambet gawe yo. Mula nyong udut. Ya kan sampean lho nyong ora tuku beras, ya ora apa-apa, sing penting nyong kuat nyambet gawe kan kok iso tuku beras. Allahumma amin. Ki pada udut apa ora ki wong kene? Langka. Seniki maksudnya. Iya, seniki. Wala kene wangsuli asinan sandinge wong udut teko ngomah langsung diprotes bidadari. Mas mampu udut tapi ini ganti iku langsung. Sebab kula mboten ngudut, Bro. Sering diwadani tentang toko-toko en ulinu nek janjane sampean en utenan udusi lho. Ya karepe lho sampean le ngarani. Udut. Enak en udut lho. Kula jawab, saya punya ciri NU banyak. Jadi enggak tidak harus pakai udut. Jenengan kan enggak punya ciri NU banyak. Jadi salah satu-satunya cara menunjukkan NU ya udut. Ya ngono udut men katon NU. Wong nyong ora udut wis katon NU ne. Kula jawab ngoten. Batine asem kok ya jebul ya. Ya ciri NU kan banyak nggih Bu. Ada yang salah satunya dengan udut. Lah aku sudah ciri banyak selain udut, jadi wis aku nganggo ciri yang lain saja lah. Kalau jenengan kan enggak punya ciri yang lain, punyanya udut ya silakan udut. Tapi nek garing ki ora wani ngoten. Bapak Ibu kang kita mulakan. Niki lho Bu, terakhir lho Bu, terakhir lho. Kenduren niku ya keadilan sosial bagi seluruh anggota kenduren. Wong kadang-kadang sing bandulan ulih pupuk. Nggih, sing dongani ngimami tahlil ulih gulu. Telang. Ora pilih-pilih pokoke kaya wis ngono kaya kuwe. Nggih? Nate Pak Ki. Ibu, mbah-mbah randa nate uli pupuk. Malah uli dada mentok lah ya Bu. Gemel daging kabeh. Mandang kiyene tekanmu mah dibuka. Innalillahi la nyong sing dongani. Sing amin amin ora mangkat ki uli pupuk lagi nyong malah uli. Nah itu namanya keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Mboten dipilah-pilih wis ngono sakarepe. Wong anu pancen wis ditutup ora keton ndera iso milih. Paham di Bapak Ibu ini? Ini ku cara NU ngamalke Pancasila iki gampang. Yo gampang wong sing gawe Pancasila. Tiang nek gawe niku paham, nek paham ngapa-ngapa dadi. Tiang kok mboten paham macul ya Pak Bu. Kon nyekel pacul wong anu atos golek macul dijunjung titik tok yo ora dadi giliran nang ngari nggon Banyuwan dijunjung sak dhuwur crok ya kelambine belet crok mulane nang wong sawah kok kelambine kotor enggak pacul keton-ketoni wong urung biasa meng sebab gak ngerti teorine macul ngoten ugi nek ana gampang nyalah-nyalahke berarti ora pati pah nganggo alat ini kula nek teng sapi ndi diwadani Pak. Ya, Pak muring ngeten-ngoteni ora gawene mung sawah. Ya pancen ngilek kepeksa diwe bidadari nang mertuane ya dadi kene mung sawah. Anan Daud kelambine kotor nggih kula Pak. Kan kene-kene kotor ya. Iki Bapak Ibu kang kita mulihaken. Niku karyane Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari luar biasa. Kesepuan kita bersama. Saking cintane Mbah Hasyim kalau para penerus NU ngantos ngendika, sapa wong sing gelem ngurusi NU tak aku dadi santriku. Sapa sing tak aku dadi santriku sak dzuriyahe. Sak dzuriyahe niku lho Bu. Tak dongake muga-muga mati husnul khatimah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Tak ulangin dalam Bu. Siapa kita? Ambleng NKRI. Sing wis duit semangat banget Bu. Mbak ini mbok diwe maning. Amin. Ya memang begitu, uang itu tidak ngaruh ke kita kok.
yang ngaruh itu gunanya aja. Duit orang nak guna, orang besar akan payukan orang pati ngaruh. Pancasila, ngasih kiklan nampu orang dalang. Aswaja, nyosing buri guru tongol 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 lagi. Harmoni bok salah orang moni ketone gue lupa. Nah, si tongol tongol lang buri gua nu dalang nak iya ini gagah apa numpung. Apa bu? Omong na bojoku yang sampean ngomong aku gagah. Jebule siki ana wong omahe Bu nek ana wong wadon ngomong Pak Muri gagah kuwi ana sing ora trima siki. Senang buri. Ora bojoku ora gagah. Men ora dijeluk sampean. Nusantara. Nusantara. Sing seru Bu. Kayak senang Mbah sih kayak bae. Jangan terkesima padaku Mbah. Ngeten ya Bapak Ibu, mugi-mugi wonten manfaatipun ranting NU Tunjung Seto tambah barokah. Jamangae tambah istiqomah. Sebab kuncine barokah niku nek wis gelem nglakoni kesaenan kanthi istiqomah. Muga-muga istiqomah barokah kagem sedayanipun. Niki genuke pun mlampah dereng Pak, ya amin. Alhamdulillah. Lho, nek genuk rin kan kanggene napa sedherek genuk Pak? Koin nih, koin nek teng buayan, alhamdulillah pun melampah sebagian. Ning ranting gen kulo niku selalu jadi apa ya motor Pak. Ranting paling cilik sebuayan, mung rong dukuh, ya Pak. Rong dukuh 10 RT sedesa gue Bu, sedesa 10 RT. Kulo tanglem niki musolane pinten? Sing NU 16, masjidnya sing NU 14 ya. Masjidnya 6 sing NU 20 ngen kulo kabeh mung walu Bu. Kabeh mung walu masjid siji masjid KUA sing siji masjid ngen sing caket ngen kulo sing siji masjid KUA umpamane ora nang masjid KUA ya mung siji tok delepe Jumatan ora kebek Pak gelebalayangan. Tapi kalau NU-nya urip kabeh, alhamdulillah urip kabeh. Genuk nek tenggen kula niku cerita seketi Pak niku pun melampah santunan yang ke-30 kali pas Covid istirahat. Berarti kurang lebih sudah berjalan 4-5 tahun santunan setiap bulan. Nggih yatim piatu utawi duaf duafa. Alhamdulillah seniki kula tingkataken beasiswa santri Pak. Tenggen kula nek sing bocah yatim mondok ya wis kiye nek nganti kan rasida mondok. Ketua ranting Indonesia sing salah. Ana wong miskin apa maning yatim arep mondok ora sida gara-gara ora duwe duit sing salah pengurus ranting NU. Nek kowine wis mlaku tapi nek urung mlaku ya wis bodho wae mlaku bae disit. Muga-muga mboten nonton sing putus pendidikan nggih Bapak Ibu. Mung gara-gara kurang biaya. Kurang biaya. Nek kan SMK kurang biaya wis tenggen kula mawon. Mbayare ngesuk-ngesuk ora apa-apa nek wis tamat. Sing penting sekolah terus. Sekolah, wis kerja ngoyur, bayar ngunjot ijazah niku kathah tunggale wonten. Nggih. Sing penting aja ngasih putus sekolah. Syukur pulun karinyan nyantri. Sebab santri niku sing badhe nerasaken kita sedaya. Allahumma amin. Kula Mas Dika sing temenan ya Dik ya. Karena nggo penerus Pak ngesuk Pak. Agis mulai tak latih konserama Pak. Dadi ngesuk sekali-kali sing diundang kae main Pak. Ora popo. Sekali-kali Mas Dika kon ngisi muludan iki Pak. Pun kula rekomendasikan pokoke Pak. Nek salah ya sing jewer kula. Niku pun sering ngisi hitoban Bu. Hitoban niku latihan ceramah teng pondok. Niku nggih nyuwun pandongane Bu. Niku penerusé panjenengan seniki sekali kuliah dongaaken sekali belajar tani teng pondok. Niku yo nanduri apa Dik? Ana jagung, terong, lombok, tomat, apa maning kangkung ya Dik ya. Yes, karena jurusan kuliahnya agrobisnis. Agroteknologi apa agrobisnis? Agroteknologi di UMNU. Mondo anji Bu. Muga-muga iso neruske perjuangane para masayih-masayih teng mriki. Muga kita pun kasihkan di wawasan doane. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirina wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Hamda ya fi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanik. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal ammat. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha. Allahumma iftah qulubana wa tu'al 'arifina was shalihina. Allahumma hayyina bi hayatil ulama wa amitna bimati syuhada. Allahumma hayyina bil islam wa amitna alal iman. Wa amitna alal iman. Wa amitna alal iman. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'iha. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tumjina biha min jami'il akwali wal afat wa taqaddilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ij'al halidhil qaryah qaryatan tunjung sada qaryatan tayyibatan wa rabban ghafur warzuq ahlaha ilman nafi'an wa amalan mutakabbalan warizqan wasingan hasanan halalan thayyiban kafafan mubarakan wa amzina rahmah wasakinah wal barakah wal maghfirah ala jami ahli hadhil qaryah qaryatan kutunjung seta waj'al hadhil jamiah jamiah nahdlatul ulama fi hadhil qaryah jamiatan nafi'atan wa barakatan wa maslahatan ala jami ahliha bi rahmatika ya arhamar rahimin ya muqalibal qulub tsabbit qulubana ala dinik la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin innaka la tuhliful mi'ad ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghiz rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Setuju kelepatan awal demikian akhir. Setuju sih aku yang sambut terbang sami dumateng pororawu. Konten resipun saking aso dalam Allah Subhanahu Wa Taala. Konten kirang pasipun saking kulo pribadi mugi-mugi Allah Subhanahu Wa Taala paring maghfirah. Wallahul mafiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.